Iya. Sumangga ing yuda sang satria tama netepi ingkang sumpah Iya. prajurit setia bela Ya, bangsa oh. dilatahi nyawa setia prakarana kusumaing bangsa. Yo yo yo. Ya. Iya. Ya.
Wis, buang. Dineke seneng ngarep. Kesogok. Iki ngene nganggo kumis ngono nek nyanyi jane apik ya. Ora ketok apa iki, Bang? Ketok ya. Yo, yang mau nyawer. Yo. Ayo, ayo Met. Nah, ayo, ayo Met. Ayo, ayo, Edi. Halo, mana miki? Selak kiru-irunge. Alah, wong biasane ra tau kok ngene kok ya Met ya. Awak dhewe kok irunge perih kok ngene. Ya bot-bote luru kahanan. Ora apa-apa Met. Salam semet ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe bengok ora sing nyauri ya. Sing genah, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini iki lho Met kompak Luar alhamdulillah. biasa. Muga-muga sing nyauri mlebu surga. Allah. Awak dhewe wis ping pindho ning kene. Ping pindho. Wingi jengkelitang wis silite wis kenang staples. Saiki Awak dhewe irunge disogok. lah iya ambekane Senin Kemis Bu. Ora apa-apa, alhamdulillah. Tekan Nggih. kene kek bulan apa Suci suci. debu. Awak dhewe ngucapke minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Awak dhewe ora gur dhewe Met. Lah karo Ono sapa? Mbak Excel ditemuke. Iki. Oh iya. Aku nggo kacamata kok dadi ngono to, Ndes? Ora weruh. Ora. Iki kacamata 32 e. Lah iya. Ring tuku mau sore. Aja lulute cething ngene lak tuku piye jenenge? Apa? Mas, aku tuh anu Bu, tumbas Oh. cething sing lancip. Lah cedeng opo kuwi, Lah Mas? iki tutup gundul. Ayo Mbak Excel, naik sini. Ayo Riko. Jeh. Ayo Menyapa berikan Mas. tepuk tangan ayo, coy. Luar Nah, biasa iya. niki. Nah, ayo. Ah. Up. Ayo wis. Kok dhuwur ngono to, Sel? Ayo. Aku wis, Pancen ini. kowe ki cebol kok. Ayo. Heeh, monggo, Mbak Iya, Esa. iya. Disapa riyen. Ayo wis sapa ono. Halo Besti. Halo afternoon. Ngono. Ayo. Nah. Nggih. Piye? Ayo, oh, cekel sik. Disapa dulu. Ayo, disapa halo teman-teman. Ngono. Halo Besti. Iya. Yuk. Mana suaranya? Hah? Baleni no sing seru. Ayo. Halo Besti. Oh iya. Mana? Heeh. Hah? Coba kamu nyanyi yang pakai mic-nya itu di sini. Ayo nyanyi yo. Ibaratnya kaya pas rekaman kae, toh nyanyi ayo. Dibantu, ayo. Tak usaha menyuwunmu. Nah, aku ora nyandak, kowe utane aku wedok Ayo. Aku yo. Yuk. Manam cupan. Tak usah kepangunmu. Tak pasrah jatuh hatiku. Ganti nomor dilelayu. Sing api-api ya sayang. Hey, yo. Istimewa Hey, yo. Hey, yo. langgeng
Jarene Mbak Esa suarane. Kaya urung mirip rung. Mirip rung. Kurang esek sih, Cik. Ake ulo. Malah ngomong mengi. Wis, Terima kasih Mbak Esa, luar biasa. Awak dhewe. Ado-ado saka ndi, Des? Wono Endi kono ki turun endi? gunung. Turun gunung. Awak dhewe ning kene iki yo, Mas. Alhamdulillah. Iki ora Abdul. Lah napa? Nek liyane ra milu joget, Mas. Awak kuwi nyatung ki napa ta ya? Lah ya kowe Mbak ngencas apa kepiye? Oh iya nyo, tane Aku nek. tak Set. Kan nggon aku poso. Heeh. Aku tak jaluk rono. Iya. Ayo, Yo. saiki kabeh ya. Heeh. Milu aku. Heeh. Alon-alon ae. Ayo. Yo. Yo. Mau ndak ngano malah. Apa? Apa Des? Iya, ditokke kobrone. Wis, Jan.
Pramila monggo monggo para rawuh sedaya sambiya ngudi ilmunipun agami al-Islam dumugi mati yang kesah wajib nampai dawuhe zat kang maha suci tegese suci bunden kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi faridatun alal kulli muslimin wal muslimatin minal madinah adikulani kiti yang jawi pramila monggo monggo para rawuh sedaya sambiya ngudi ilmunipun agami al-Islam dumugi pati tiyang gesang wajib nglampahi dawuhe zat kang maha suci tegese suci bunden kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi faridatun alal kulli muslimin wal muslimatin minal madinah adikulani kiti yang jawi. Nomen Des. Ini jaluk pengairan. Dalan gunung kok lunyu tenan mangko sore tak uru gawe perawan gunung kok ayu tenan sore dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati yo Wah, Des, kowe iki payu malah jasa foto iki. Iya.
Iki dadi jasa foto lek iki. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jokir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Ampun nggih, niki gek wangcine golek daging anu dadi met awak dhewe pulang met. Mbak Isel, mau selesai ke toh? Nah kan perantuan dari saya 30.000 ya. Ayo, ayo Mbak Isel, matur sembah nuwun dan kawan-kawan. Ya berikan tepuk tangan dulu kawan. Ayo, 30.000 lah loro nggih. Ayo, wayahe dhewe pulang met. Modal 100 sing komplit ngene iki balike 200. Ayo, bariki awak dhewe pulang sik ya, Met toh. Awak dhewe enggak minum dadi toh iki. Hah? Pak, tambahi 20.000. Jangan mas minum dadi barang iki, Met. Kumenak koncere lan dadi lho. Alah. Ibu-ibu ini cerewet ae. Orang rumangsane irunge slidas kowe. Ayo. Ya, wis konser kon melu dadi.
Ya. Ya. Os. Ya. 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 Os. Os. Oi. Os. Kidul kae apa manuk kala dewa panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ring agama ben uripe yang lantrem uga mulya yo yo Os
minuman hantu kabeh kok iki wis. Heeh, iki wis do ketuyupan. Asik. Iya. Lo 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 lo. Ngerasa seneng ratamu manis esemu banget rumah soati hayawan rembulane wengi lan lintang kang maesi siraku semaku kang mancing sakjroning kalbu sun memuji marang Gusti panjangku aku kir tresna sejati duit kae pasoryanmu sayang katon tansah berbeda rasa iso sasandingan andung katresnan andung kebahagiaan Iya. Ya, ya, ya. Tanda kosong labui manis esemu banget rumah soati hayawan rembulan ing wengi lan lintang kang maesi siraku sumaku kang mancing sakjroning kalbu sun memuji marang Gusti panjangku aku kir tresna sajati yo endahe pasuryanmu sayang katon tansah berbeda rasa iso sesandingan andung katresnan andung kebahagiaan Tresna kang suci. Yuk. Ya panjangnya sampun katur Mas. Hah? Kirang. Oh. Wasik. Ya. Kerijo turang kotuk ya. Saka. Iya. Gereja Turangga Tunggal. Gemba
Nore nore olate
Ayo, kondur, kondur. Selak esok. Gitu.
Aku citra tumrika angkara kasarira ira minutira pamecona ning jarna datang kita ing karya Ya, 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 iya, yo. Wah. Yo, yo, ya, iya, yo. Yo, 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 yo. Ya, os, wah. Oh. Wah. Yuk, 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 yuk. Os. Wah. Iya dong. Iya dong. Iya dong.
Gitu. Ya, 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 ya.